manjanging ngawawa wonten bubuka ing cerita Putri Cina Ong Tiniu ya tala nyontin ngaranira waneh pasang gramanira nanak jalu sasigi kang pasang ange masih rikala hanyar mijil ing luragung duku sang ayu menangis duka matang yang sang ayu mangar pakanak Raden kemuning anak kira luragung ingkang hanyar mijil sedengira sang ayu maweh pokor kuningan ringki ageng Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
sepina wengi padang wulan tanggalipun 14-nya sampurna ing purnamane sasi ngayun wayaipun sinawang samya sepi pratanda elok ing bawana tur endah wontenipun suminiring angin kumbang gawe bunga ati mami sang maruta sinebaking wana kurung gunung sembung gunung jati gunung amparan kang sejatine saja jare lawang sanga kang jageni ngana pasangan damar anggoning linggi dateng porsi gading gilang kencana sang sadat iman tekene sadat sejati anjem baraken wiar biar suminar cahyaneng damar anda dia pepadang ing saruban nagari cukup aub oranana papa yahu oranana papa Aduh Gusti nuhun mugia pasangan damar angsal siraman banyu suci yang banyu saking gaibeng pangeran mugi dipun paringi barokah selamat lahir batin dunia wal akhirat amin ya rabbal alamin